wa barik ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad ibni Abdillah miftahi babir rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wassalaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Bismillahi Allahumma ya daimal fadli ala al-bariyah ya basiqal yadaini bil'adiyah ya sahibal mawahibis saniyah salli ala Muhammadin khairil wara sajiyah waghfir lana ya dhal ula fi hadhihil laylah wa fi kulli laylah amma ba'dah. Ingkang kawula mulyakaken Abinal Karim Asy-Syaikhuna Muhammad Hunaini An-Nasir dalasan sedaya putra wayah duriyah ingkang kawula mulyakaken ingkang kawula bektosi tiyang sepuh kula inggih guru kula Bapak Kiai Haji Ahmad Fatoni Abah Kiai Haji Sayyid Yuhdi Tafsir saha sedaya para kiai ingkang tuhu kawula mulyakaken ngaturaken salam hormat kawula kunjuk katur dumateng ngarsanipun sedaya para sepuh bini sepuh aji sepuh kasepuan ingkang sampun pantes nampi sagunging pahormatan. Utaminipun dumateng ngarsanipun sedaya tokoh masyarakat ugi sedaya para pejabat ingkang terhormat linangkung ingkang kita mulyakaken panjenenganipun jajaran pejabat Forkompinda Kabupaten Magetan beliau Bapak Bupati Bapak Dr. Dr. Andes Suprawoto MSI Bapak Kapolres, Bapak Dandim, dan yang kita muliakan wakil rakyat kita Bapak Suyatno, anak saya Pak Suranto, soho kepala desa Desa Melopang Kecamatan Parang. Hadirin ma'al hadirat rahimakumullah. Kangge nyingkat wedal wontenipun adicara halal bihalal wonten ing dalu puniki monggo sesarengan ngaji setunggal ayat kemawon ingkang kacetha wonten ing surat Ali Imran surat yang ketiga ayat 133. Kawula nyuwun dhateng ngersanipun Allah syafaatipun Rasulullah mugi-mugi kula ingkang matur samangke kawula saged anglampahi. Panjenengan sedaya ingkang sami rawuh wonten ing dalu puniki mugi-mugi halal bihalal dosane di ngapura kalian Ilahi dosane neng sesami kala wau dipun aturaken Mbah Yai Haji Mukhtar Abdillah mugi-mugi sampun lebdo lan sampun dipun ngapura wonten ing dalu niki. Pramila alhamdulillah bengi ngaji ten Handurusiah sing kathah piantun putri wis rodok wengi kudunge abang seden cagak rodok ngantuk semoga-moga sing rawuh kudunge abang bar pengajian tambah sregep anggone sembahyang sing kudungane kuning dolanan HP semoga-moga sing kudungan kuning bar pengajian diparingono ati sing teles kelawan dikir ati sing gampang eling sing kudunge ireng
Semoga-moga ngibadai tambah mempeng. Sing kudungan ijo muga-muga ndang dibojo. Wis ngono kok. Sing kudungane putih ning arep dhewe. Muga-muga sak wanci-wanci tinimbalan mulih. Muga-muga husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Bonti waos nggih. Banterno sithik mas suaraku kelarisen iki. Bismillahirrahmanirrahim. وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ مَوْلَايَ صَلِّ وَسَلِّمْ دَائِمًا أَبَدًا عَلَى حَبِيبِكَ خَيْرِ الْخَلْقِ كُلِّهِمْ هُوَ الْحَبِيبُ الَّذِي تُرْجَى شَفَاعَتُهُ لِكُلِّ هَالٍ مِنَ الْأَهْوَالِ مُقْتَحِمِ مَوْلَايَ صَلِّ وَسَلِّمْ دَائِمًا أَبَدًا عَلَى حَبِيبِكَ خَيْرِ الْخَلْقِ كُلِّهِمْ هُوَ الْحَبِيبُ الَّذِي تُرْجَى شَفَاعَتُهُ Tukal khaira lakimma tamartu bihi wa mastaqabdu fa ma qawli lakal azqami maula ya zali wa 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 zali عليك يا الله برسولك النبي كان نبيك محمد امين يا رب العالمين Oh,
salli wa sallim wa barik alihi wa ala alihi. Wasari ulan ake-ake osiro kabeh ake-ake ila maghfiratim marang pangapuran mir rabbikum sangking pangeran niro kabeh. Wajanatin lan ake-ake osiro kabeh tumuju marang suwargo arduhas samawatu kang utawi ambane suwargo iku as samawatu kaya ambane langit wal ardu lan ambane bumi. Oidat kang den sediakake apa suwargo kang ambane langit lan bumi lil muttaqina maring wong kang padha takwa takwa kabeh. Halo. Halo. Anane suwargo wong poso dijanjekno Allah mlebu naksu. Nak suwargo niku wonten bengawan sing mili papat toyo werna-wernine kasebat dateng Sayyid Utsman ibn Ahmad Asy-Syakir Al-Khaibawi wonten kitabipun Durratun Nasihin nalikanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dipun mi'rataken. Lah kok neng suwargo kia nek banyu bengawan papat miline ombo-ombo fi jannatin tajri min tahtihal anhar. Sing jawab Allah ikhlas suarane banter tak dongak nih muga-muga umure dawa. Amin memendeleng gue kok ton gue ki. Halo, halo. Bengawan sing nomor siji, bengawan kang mili banyu putih wernane, banyu tawar nomor loro, banyu arak nomor telu, banyu susu nomor papat, banyu madu. Rasulullah wedal niku tangklet kalian Jibril, Bril dalem Rasulullah iki kok bengawan swarga sing nomor siji kok banyune banyu bening, banyu tawa, banyu tawar segering kluwai saljune donya anyepe banyu es donya isih kalah nak diumbe segeri luweh dene segeri banyu sumberan iki banyu apa Bril jenenge. Lajeng Jibril jawab nggih niki Kanjeng Nabi sing diarani banyu syahadat. Kok banyu syahadat Bril? Nggih tiang niku nak ngunjuk toyo, toyo niku sifatipun sekawan Pak Bupati. Siji banyu niku sifate urip, nomor loro anguripi, nomor telu niku banyu niku sifate suci, nomor papat mensucikan. Dadi nak wong ngombe banyune syahadat dodo kok kenek kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah niku banyu dodo sing urip duduk dodo sing mati. Tapi nak dodo kok ora ketekan kalimat syahadat senajano kowe doyan resoles bili yontek sak piring gaplek campur klopo yombo untal legi yo kroso pahit yo kroso ning dodo ra ketekan la ilaha illallah niku dodo sing mati dodo sing bongko. Mula cara wong tarekah
La ilaha illallah lah maknai La ilaha niku nafi illallah niku isbat. La ilaha niku narud zikri illallah niku nurud zikri. La ilaha nafi orenek kabeh niku renek orenek. Nabi Adam niku yorenek anake Nabi Adam dienekke muniyotun. Kene bengak-bengok kok kowe malah menteleng bae. Segoro srengenge bulan niku renek enake segoro srengenge bulan niku kok ana enake dienekne Gusti. Covid niku ya ora enek, eneke Covid niku dienekke Allah. Mula kepengin slamet sangka Covid, pengin slamet sangka babon kron. Babon kron ning ngendikane Abah kula Mbah Yudi. Pengin slamet saka babon kron, ora ana liya wong pi ora enek kok. Mula kula seling matur nak Covid babon kron ki padha karo asu. Padha karo napa? Padha karo asu. Jenengan pengen selamat sangka asu. Ikhtiar dohir kenek gowo gebuk, kenek gowo watu, kenek pindah dalan liya. Nggih napa nggih? Tapi jenengan kepingin selamat panggodo rencanane segawon, jenengan gowo watu durung tentu iso selamat songko panggodone segawon. Mbok gebuk kadang asune malah wani pindah dalan ono asu liyo. Mula pengen selamat songko godo pangkronone segawon sing paling bener. Kaya cah SD TK dhisik ana unen-unen heli kemari. Lah kok asune pindah kowe? Halo. Halo. Pengen slamet sangka Covid sangka asu, undangan sing duwe asu. Undangan sing duwe asu, Pak, asune mang singkirke, diundang asune mengkorak slamet sangka panggodane asu. Mbah Hunen ngendikan, Pak Bupati mencanangkan sebagai kepala daerah untuk memakai masker, physical distancing itu wajib sebagai ikhtiari. Ning sing paling penting, lemun jaluk ngibadah nang Allah, nyuwun nang Allah supaya corona ilang niku sing penting. Waduh, goro-goro corona mejet entek wonge. Halo. Halo. Lah mula nak awake dhewe gelem la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah tiku sifate banyu urip. Mbah Bupati gawe dalan sedhiluk engkas. Allahumma. Mbah Bupati niku dokter, dokter andes haji Islam ketaman la ilaha illallah. Gawe dalan ora maujud dalan sing neng kene tok, tapi tekan dalan neng akhirat. Tapi nak nganti gawe dalan tapi ora duweni la ilaha illallah, mongko dalan namung kanggo pahalan dunyo, ora urip besok neng akhirat. Mula sing cecekelan tenanan karo la ilaha illallah ya nduk. Ya ton, kuncinya surga la ilaha illallah. Pintu pembukanya Muhammadur Rasulullah. Tanamkan dalam hati dua kalimat suci ini, janganlah engkau lupa dari hidup sampai mati. Kuncinya surga la ilaha illallah.
suci pembukanya Muhammadur Rasulullah. Tanamkan dalam hati dua kalimat suci ini, janganlah sampai lupa dari hidup sampai mati. Setelah mengucapkan la ilaha illallah, taati perintahnya, jauhilah larangannya. Setelah mengucapkan Muhammadur Rasulullah, ikuti sunnahnya, janganlah kau tinggal lupa. Nantinya surga la illallah, kunci pembukanya Muhammadur Rasulullah. Tanamkan dalam hati dua kalimat suci ini, janganlah engkau lupa dari hidup sampai mati. Shallu ala Muhammad. Bu, bu, kok dalem ki piye to? Nglopang ra iso basa. Goblok ngono kok kowe iki kok. Dalem, Pak. Kula wau diaturi Abinal Karim, Abah Huneni, wis misuwo ning kene, kene nggone wong edan kabeh. Nggih, aku wis ngono. Allahumma. Allahumma. Lan dalu niki ayo gen awake dhewe kenal karo Gusti Allah. Ngeten nggih? Wonten kitab naminipun Ummul Barohin. Cerita hikayahipun Nu'man bin Tsabit sing kawentar asmanipun Imam Abu Hanifah. Sinten, Bu? Nu'man bin Tsabit, Imam Abu Hanifah niku duweni guru kados Mbah Yai Hunen mau ngendikan, murid kudu manut karo guru. Gurunipun Nu'man bin Tsabit naminipun Syekh Imam Hamad bin Sulaiman. Wadal niku negara nembe tintrim, krana kiai-kiai akeh sing dipateni, kiai ulama akeh sing dicincang neng lapangan, pecel-pecel sirae karo wong sing jenengane Dahri. Sinten? Dahri niku tokoh Yahudi yang menyerang agama Islam untuk punah dari muka bumi ini, bekerja dengan sultan para pemimpin. Nah, iki alhamdulillah awake dhewe duwe pemimpin Islam. Allahumma. Mbah Imam Hamad bin Sulaiman kesuk-esuk ton nang arep masjid, arep ngombe ora enek sing bukake. Akhire ya mung dinengke wae Nu'man bin Tsabit nyedhak. Goblok ora entek-entek kowe iki. Lah nek ora mbok bukake karo tanggo apa? Matur suwun nggih. Halo. Mbah Ahmad ngendikan, "Ger Nu'man dalem Mbah Yai, aku mau bengi kok ngimpi ya, Ger. Ngimpi napa, Mbah? Kahanan negara kok lagi kaya ngene tintrime, lagi aku ngimpi kok gawe wedi atiku geter perasaanku ya, Ger. Ngimpi napa, Mbah? Neng ngarep pondoke dhewe nek wit asem gedhe. Wit asem gedhe niku dumadakan ketekan babi, Mbah Bupati. Babi niki wau nabrak wit asem gedhe,
babine mati mung jalaran ketiban ranting sing cilik sangka gogrokane wit asem. Kuwi apa ya nggir Nukman werdine. Ngeten Mbah, jenengan ampun geter nggih Mbah. Wet asem gede niku gambarane panjenengan wong alim ulama. Alim ulama niku nak uripe ora dikarantina karo pejabat. Oyote iso tekan ngendi-ngendi kuat kiai niku. Tapi nak kiai kok kiai bonse. Oyote diketoki dadekno petetan ning dhuwur meja. Mengko nak sing wis ora seneng bonsene ra seneng gua petasen bonse iki. Ya apa ora? Lho niku ulama Mbah. Ulama jenengan sing iso ngayomi Kombojonegoro sangka Tulungagung, sangka Pacitan niku Mbah sing dalu niki rawuh mriki. Kabeh dosungudana jenengan. Babi niku dahri Mbah sing arep mateni jenengan. Ampun geter nggih Mbah. Enten ranting cilik niku jenengane Nukman bin Tsabit nggih kula niki. Kula sing siap nantang dahri Mbah nak nganti jenengan entuk tantangane wong Yahudi niku. Apa ngono tenang nggih Nukman nggih Mbah. Mun mang tenang mawon jenengan nganti kempringet ora ana kipas sing iso mengo-mengo. Sing penting mbok ngombe ngono mawon Mbah. Nggih. Rokokan. Allahumma. Allahumma. Bareng pun dugi wancine Pak Bu. Didelok wong pirang-pirang pimpinan Ansor Mas Tofa rawuh. Mbah Muhtar Abdillah rawuh, pimpinan Banser rawuh. Dimulai pertandingan pertanyaan dahri kalian Imam Ahmad bin Sulaiman sing diwakili Nukman bin Tsabit Imam Abu Hanifah. Pertanyaan pertama. Bahamat Gusti Allah nak pancen ana duduh meneng aku. Gusti Allah kineng ngendi? Niku nak cara abah kula Mbah Yai Fatoni saged dijawab Ar-Rahman wa ala arsyistawa. Tapi wong iki wong Yahudi ora butuh ayat. Main intelektual Imam Abu Hanifah dan Bupati jawab dari Gusti Allah niku ono ning ora manggon neng ngendi-ngendi. Dari ngeyel wis angel wis angel angel. Lah nak pancen ono kok ora nek manggone, nak pancen ono kok ora ono wujute. Ngono kuwi jenengane ora enek enten ono pedangku mateni kowe gel. Mbak, kahananmu yo padha Mbah karo pertanyaanmu. Jenengan neng ngarepe iki enek susu to Mbah omben-ombenmu. Aku tekon Mbah, susu ki ngandung lemak apa ora dahri? Nak pancen susu ki ngandung lemak, neng ngendi papan panggonane lemak ing dalam susu? Manggone neng dhuwur neng tengah apa neng isor? Dudohno karo aku. Nak kowe pancen iso nuduhke lemak manggone neng susu, tak dudohke manggone Allah. Ojo goblok-goblok dahri. Kowe duwe nyawa. Kowe urip mergo ana nyawa. Dudohno neng aku, nyawamu manggone neng endi? Nak nyawamu manggone neng endi kowe ngerti? Tak dudohke Allahu huwal awwalu al qadimul akhir. Tak dudohake papan panggonane Gusti Allah. Dahri ora iso apa-apa, akhire ora iso jawab. Ora cukup sakmono le, nomor loro. Janji tetep ora iso jawab kowe, tak belih kowe. Kaya jaman PKI ning Indonesia. Napa Mbah pertanyaane Dahri? Sadurunge Allah ana apa? Sakwise Allah ana apa?
yang kenal Allah, yang apa lagi? Sak durunge Allah ana apa? Sak usai Allah ana apa? Jawabipun Nu'man bin Thabit, dahi sak durunge Allah ora ana apa-apa, sak usai Allah ora ana apa. Lah kok iso ngono, contone apa? Tontonan bijimu. Sak durunge jempol ana apa? Sakuse dumadi jelunjuk jari tengah jari manis anane jentik. Sakuse jentik ana apa? Ana apa sak durunge jempol ana apa? Ora ana apa-apa. Sakuse dumadi ciri enek jentik yo ora enek apa-apa. Akhire Dahri kalah meneh terakhir. Selak bengi. Lah apa sing terakhir rungokno. Nak pancen iso jawab, selamat kowe le. Nu'man bin Thabit jawab, selametku dadi patimu Dahri. Janji kowe ora iso jawab karo omongku tak pateni genti. Loh, akhire tekon pertanyaan sing terakhir Mbak Bupati. Saiki nak pancen dumunenge Allah ki maujud tur ana. Gusti Allah mula saiki lagi apa? Gusti Allahmu saiki lagi apa? Nu'man bin Thabit jawab, aja kurang tata krama kowe Dahri. Kowe njaluki pertanyaan manggon ning dhuwur mimbar. Tak jawab pertanyaanmu asar kowe gelem wani lungguh ning mejaku ning kursiku kene. Tak jawab anggere kowe gelem lungguh kene, aku tak munggah mimbar genti. Lho Dahri akhire lungguh neng kursi. Nu'man bin Thabit Imam Abu Hanifah munggah neng mimbar jawab, Dahri ngerti yo Gusti Allah saiki lagi apa? Gusti Allah saiki lagi ngedoake kowe sangka mimbar lungguh neng kursi, munggahake sangka kursi neng mimbar kuwi gaweane Allah. Masya Allah. Mula wong niku nak iso tetekenan kalau la ilaha illallah nganti tekan akhir hayat bakal imane sempurna. Allahumma amin. Allahumma amin. Lah iman kuwi rasane kok iman niku rasane kaya kuping kaya apa? Iman niku rasane kaya ilat kaya apa? Iman niku rasane kaya irung kaya apa? Irung niku nak waras senenge mambu angin apa mambu batin? Angin. Nak ono irung kok nganti senenge mambu batin niku irung ora waras. Apa meneh kok irung sampai ora iso gondo apa-apa niku jenengane irung rusak. Lho nggih napa nggih? Lho nggih lho ono lho irung rusak ngoten niku. Imane rusak ya ono. Ana wong wedok jenengane Sukinah. Sapa? Sukinah, Sumini barang kuwi. Bojone lunga ning Jakarta. Esuk-esuk umbah-umbah asah-asah ngeduci bocah HP-ne muni. Lah kok muni didelok kok ternyata bojone saka Jakarta. Ngono kuwi ora guyu. Malah muni-muni ngopo to Pak kok ngebel-ngebel ki ngopo aku ge umbah-umbah asa-asa ngedusi bocah ndang paten ana lho omong-omongan karo bojone dhewe kok ora seneng berarti ki bojo aja muni rusak lara ngono wae. Halo lah bareng HP-ne kok muni dipateni HP-ne muni meneh sing ngebel kok wong lanang liya. Ngono ki malah guyu langsung dijawab, halo ngopo kok suwe ora ngubungi aku. Ngono ki berarti irung rusak kuping budhek imane rusak. Yo ora apa-apa iso didandani mula dalune ki dandani iman ningkatkan sawal peningkatan sing wis ana diistiqomahi sing gurung ayo do digoleki nyedak mepet ning ngersani Ilahi. Amin Allahumma ya rabbal hadzal qur'an yuwahiduna di tariqil ayni wahiduna Allah ta'ala
Ya akhirnya jam 10 jam bosok bobo. Halo. Halo. Sing nomor kalih tajri mindah tihal anhar. Nomor loro bengawan sing nilino swarga enek banyu ciu. Banyu tua, banyu arak, arak ngombe banyu arak eswargo niku ono syarate sapa sing ning donya lambene ora tau ketetesan senajan mung sak setetes sangko arak donya bakal besok iso ngrasake arak eswargo. Amin. Kowe kok mentelengi aku ngopo? Isin kowe tau mbok lakoni isin isino memang ngaji niku ngajak bareng-bareng isin uwong niku kok isin kelawan bareng-bareng bakal aduh kiamate ning nak sampe isin kok ora isin kok ora napa isin kok ora isin kok bareng-bareng justru malah cedhak kiamate. Mula nak isin bareng-bareng kiamat saya aduh duneke ngombe arak ora iso mlebu swarga ora ngombe arak ngono iso jawab Kiai Dladuk. Halo. Halo. Nabi tangklet Bril iki kok banyu arak rasane arak banyu apa Bril? Arak niku rasane salat Kanjeng Nabi. Dadi wong salat niku rasane kaya ngombe arak niku ndadekke mendem sarate nak ngombene akeh. Okay. Ngombene ora akeh okay, ora iso mendem ngombe arak niku ngombe ciu. Opi iki pulang pingsan. Kau mabuk tiada bosan di mana kau beli minuman berendi nanti kau ditangkap polisi malu lu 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 rasane mendem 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 sholat apa enak enak ning cara wong tarekah sholat niku telu tingkatane aja mendem sik sholat nak cara al-halaj utawa Syekh Siti Jenar niku ngendikan sholat sing pertama wajib dilakoni jenengane sholat syariat nomor loro diarani sholat tarekat nomor telu diarani sholat hakikat. Napa sholat-sholat syariat? Sholat sing wudune kelawan banyu. Sholat syariat niku sholat sing wudune kelawan banyu. Batal nganggo banyu meneh, wudu meneh. Niku jenengane sholat syariat. Lah jenengane syariat mesti ana khilafiyah. Kaya sing diunekne Mbah Mansur mau ana bid'ah-bid'ah barang. Salat nak bangsa syariat niku ketemune mung fikih. Mula wong salat niku werna-werna. Kula salat tenggene Masjid Agung niku Pak Bupati, Pak Kapolres. Salate salat maghrib kula nalikane badhe sowan Asyifunal Karim Abah Yai Sayyid Yuhdi sholatnya macem-macem Pak Kapolres teng Masjid Agung Megetan ini takbiratul ihram mawon benten-benten wono sing Allahu Akbar ngono ki yo enak sholatnya ngono ki enak Pak DPR ono meneh sholat niku sing dadak diubengke takbir
Lan iku salat syariat ora apa-apa. Allah. Akbar. Enek. Enek meneh sing salat niku malah leh sadakep nang iso rudel. Allah. Ngene iki yo enek. Lah santri kula Pak Kapolres ngering meneh nek salat subuh. Santri kula niku Allah coba kademen. Kowe nek meneh salat niku sing tentreme ngoyak sikil. Allahu Akbar golek sikil. Yo ora apa-apa wong wis salat syariat. Syariat undere ning ndi? Asal besok jenengan wani ketemu karo Allah. Wa a'rada rabbahu qabla an yalqahu. Nalikane sampean besok ketemu karo Allah, jenengan tanggung jawab karo sing sampean lakoni, lakonono. Mula Abinal Karim Mbah Yai Hunaini ngendikan, manuto guru. Halo. Halo. Manuto guru, penting manut guru. Ngapunten, salat nak cara Mbah Kunen, Abah Yai Ahmad Fatoni salat biasa. Allahu Akbar wis ngene, ngene iki biasa. Jenengane salat syariat yo beda-beda. Salate niku wudune kelawan banyu. Nomor loro diarani salat tarekat utawa diarani taroki lawan tanazzul. Taroki iki munggah, tanazzul iki medun. Salat sing taroki, salat sing munggah napa niku? Salat sing wudune ora cukup kelawan banyu ning rumangsa batal salate. Nak hawa nafsune isih dituruti. Rumangsa batal salate nak nafsune isih dituruti. Apa enek Pak wong salat sing rumangsa batal nak nafsune dituruti? Enten. Sinten niku? Contone naminipun Sayyid Ma'ruf Al-Harqi. Sinten? Sayyid Ma'ruf Al-Harqi, sinten? Ono sing apal, ngacungo nak apal, tak entuk ke Pak Diku, tak pek mantu. Umure 80 tahun. Halo, halo. Niki Sayyid Ma'ruf Al-Harqi, ngapunten ngapunten ne. Rumangsa batal salate nak nganti nafsune dituruti. Ngapunten, Ma'ruf Al-Harqi niku murite akeh. Santrine pirang-pirang Pak Bupati. Lah kok esok lurah pondok kok sowan neng gone Mbah Yai Ma'ruf. Assalamualaikum Mbah. Waalaikumsalam. Lunggu oleh nggih Mbah. Wis tak bukake kok le pokarine ombenen nggih Mbah nggih. Kok gaglak ngono ki piye to le rambok sedot kesuwen Mbah. Halo. Halo. Ngopo le rene? Kula makili santri-santri liyane, Mbah. Lah rene arep ngopo? Badhe mantuk, Mbah, boyong. Kabeh santri arep boyong, Mbah. Lah nopo kok sampe arep boyong ngopo? Mboten kuat kalih omongane Bu Nyai, Mbah. Bu Nyai iki galake kaya assalamualaikum. Galake kaya assalamualaikum. Lah piye le aja mulih to ngger wong mondok urung rampung kok ngger mulih. Mboten Mbah ora kuat karo omongane bojone jenengan Mbah. Lah piye carane kowe gen ra mulih? Mang ganti bojo Mbah. Mbah Ma'ruf ngendikan, "Le, aku duwe bojo galak ki ya lara. Di bojo galak ki ya sakit nganti aku muni ku pulang malam." Karena tak tahan mencari hiburan di luar rumah. Salahkah aku? Dosakah aku? Bila dirimu tak lagi setia, semua ku lakukan untuk pelarian
agar engkau sadar sumini sah. Kowe ora apal ton, kowe ora apal. Ora apal kowe. Ora apal. Lah nek ora apal ya liyane. Kaya ngene lelakon. Biyen ngopo kok ndadak ke ledek kabeh kowe. Halo. Halo. Kowe kepengin aku ganti bojo le? Nggih tak kandhani yo ngger. Bojoku ki leh ndedhek suwe nganti seprene omah-omah sifate kaya mbok rasake. Nak nganti aku nuruti panyuwunmu. Bojoku tak pegat masa idae rampung. Bojoku dipek wong liya. Wong liya ngrasake bojo galak sing larane kaya aku. Aku dolim neng wong sing ngepek bojo mantan bojoku batal sholatku. Masya Allah. Wong sing sholate taroki torekot niku iso ngrasake kaya ngono. Ngeri milih naminipun Sayyid Bisir Al-Khafi. Enten sing ngendikaken Bisir Al-Khafi. Nyuwun sewu, Bisir Al-Khafi ngeten iki bar Jumatan neng arep masjid. Iki masjidnya arep didandani. Pirang-pirang cagak isih merongos kaya ngono ki matamu ya weruh ton. Halo. Halo. Mula gelangmu colongen ya ton. Kalungmu copoten. Gawe omah ning swarga, mambana masjidan banallahu fil jannah. Allahumma. Nak orang duwe gelang ya untu masmu ki titikan. Halo. Halo. Bisir Al-Kahfi niku bar niki Pak nyuwun sewu. Bar salat Jumat. Nangis ning pojokane masjid. Nangis e banter Mbah Bupati. Diparani ketua Ansor Gustofa. Mbah, nenapa nangis, Mbah? Napa nangis, Mbah? Sandalku ilang den, sandalku ilang den. Mas Tofa gagah. Ampun nangis, Mbah. Mengke kula tumbaske sandal, Mbah. Mboten siji, Mbah, kalih, Mbah anyar, Mbah. Nangis banter niki, Mbah Bisir. Mbah Bisir jawab, aku nangis ora mergo ilangi sandalku yo den, ning aku nangis mergo aku duwe sandal kok goro-goro sandalku wong luwong liya iso dolim, wong tuwa wong liya gelem nyolong, goro-goro aku duwe sandal api wong liya katut dosane. Masya Allah, wong niku nak gelem ningkat ke imane. Sholate rumangsa batal. Nak nepsune isih diterus-terusake. Mula wong sing sholate nak wis sholate niki wis gelem taroki torekot niku ngati-ngati. Jenengan ora iso ndeloki marang perkara sing wis iso dideloki kaya ngeten niki mau Abinal Karim Abah Hunaini iso mresani tekan pundi-pundi awake dhewe ngantuk kok. Patekah, patekah. Patekah, patekah. Patekah, patekah. Ora mudeng-mudeng malah ngrasani. Mbah Hunen iso tekan ngendi-ngendi ya Karim? Niki lho, mula nyuwun sewu. Ya awake dhewe urung iso to rekod, sing penting anakmu mbok kon mondok ya ton. Ngen cedak guru ya ni. Allahumma ya robbal alamin. Lah sing terakhir banyu-banyune ciu arak niku rasane wong salat sing nomor telu wis mendem tenan salat, dhuwur mendemi sing diarani salat hakikat utawa Syekh Siti Jenar leh ngarani niku salat daim. Salat daim niku wis ora butuh masjid, wis ora butuh sajadah, ning papan panggonan atine sambung ning Allah, rumangsa diawasi karo Gusti, ngerti sadurunge winarah,
kaya sinten niku nyuwun sewu wonten melih ikaya ingkang dipun sebataken wonten ing kitab Kisatul Aulia. Rupinipun sinten? Rupinipun Mbah Mansur. Mboten Mbah Mansur niki. Nggih, mboten Mbah Mansur. Mbah Mansur niku nyuwun sewu, salate wis salat daim, puncak-puncake salat wis dirasakake. Duwe wedhus. Sak desa do duwe wedhus kabeh Pak Bupati. Ingon-ingone wong sak desa ki ya wedhus ya jaran. Lah kok weduse Mbah Mansur esuk-esuk kok sak kandang bongko kabeh. Nyekengkeng kabeh. Mbah Mansur jawab, alhamdulillahirabbil alamin. Bojone takon, wedhus mati kok alhamdulillah ki piye to pakmu? Yo ben wong niku paringane Allah, balik neng Allah. Aja muni-muni ya Bu, aja leh bengak-bengok. Wis to dipasrahke karo Gusti Allah. Pasrah apa? Arep tu gelang ora iso. Arep nyumbang ora enek sing didol. Nyumbang arep gablek apa nek aran diwedhus. Wis to menengo. Mengko nek arep nyumbang tak golekke duit. Tenan kuwi, tenan. Sing penting pokarine umbenen sik. Yo. Allahumma duwe jaran delalah jarane dingon malah ilang neng alas 11-12 jatuh tertimba tangga ora enek bondone Mbah Mansur. Ngono ki Mbah Mansur ya tetep kelingan Allah, wis ora arep kelingan apa-apa. Dumadaan ya ton aku kok mambu wong ngantuk. Halo. Dumadaan bengi niku enten begal Mbah Bupati. Begal penyamun pirang-pirang mlebu ning desa. Kabeh wedhus diangkuti, jaran diangkati, sapa sing lawan pateni. Mbah Mansur malah slamet mergo ora gablek apa-apa. Slamet mergo weduse do mati. Kabeh bondone do dijaluki kenek piloro. Mbah Slamet sak keluarga Mbah Mansur malah slamet. Niku tumindake wong sing salate wis hakikat, tumuju ati kantil ning Allah. Saben gegodongan obah, angin sing lumaku, lemah sing lumah, banyu sing mili, kabeh ngingatke ning rasane ning Gusti. Kaya ngono kuwi kang diantaranan wong kang salat daim, rasane banyu ciu, banyu mendem salat, mendem ning ngersane Gusti. Kamarun sidanan Nabi, kamarun wajamil sidanan Nabi. Allah, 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 Allah,
Terakhir wis setengah rolas ya nduk. Aja ngantuk sik, wong aku dijatah tekan jam rolas. Nak ora tak lakoni wong nyatane wis kasep dibayar. Halo. Halo. Niki banyu susu banyu nopo, Bril? Banyu susu niku rasane wong zakat. Wong zakat niku rasane kaya banyu susu. Banyu susu pisan mesti resik suci. Nomor loro menyehatkan ngilangi penyakit. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Mula nak wong zakat, wong gelem amal infak, amal sedekah niku insya Allah awake diparingi sehat aduh sangka bebaya. Allahumma ya Rabbal. Mula nak belum sedekah sing paring api tukti man haramaka awake dhewe gelem maringi marang wong sing ora tau gelem maringi. Gelem ngekei marang wong sing ora tau ngekei niku amal sing luar biasa. Mula aku siji iki wae tak tekon kira-kira wis dadi wong takwa apa urung poso sewulan mubut ton. Wong sedekah niku nak cara wong Jawa ya enek unen-unen. Napa unen-unene? Sopo wong kang maringi bakal diparingi, sopo wong kang nyolong bakal kelangan. Paham? Sopo wong kang maringi bakal diparingi, sopo wong kang nyolong bakal kelangan. Mula wong kek ini ku sing paling sae tingkatane dhuwur dhewe se Imam Athaillah Sakandaria tukti man haramaka gelem kei marang wong sing ora tau gelem menehi buktine wong klopang niki tak takoni jawab apa aja meneng wae. Nduk. Umpamane sesuk niku kene iki wong klopang enek wong sugih arep mantu. Karo enek wong pelarat tur medit ya arep mantu, kowe leh mangkat ki sregep nang gone wong sugih lomo apa wong medit mlarat. Milih endi? Insya Allah ya mulih neng gone wong sugih lomo. Sebab nopo ngamal neng gone wong sugih lomo niku biasane ngarep-ngarep bali ane. Lho ya napa nggih? Sesuk Mbah Yatno DPR arep mantu sugih lomo. Masya Allah sukinah adol wedus. Pak, ayo Pak, digawa neng gone jenggrik neng pasar. Lah ngopo Pak Yatno arep mantu? Lah napa dadak adol wedhus? Lah Pak Yatno kira sugih lomo, sok awake dhewe nak mantu rak ya tiba. Wah, kire sukini karo sukidi. Neng jenggrik adol wedhus dijolke beras sekental. Kulo 90 kilo gedang rojo sak tundun
mangkat ning gone Mbah Yatno. Gudres, roh pokari meneh ngombe sik. Allahumma bareng tekan gone Mbah Yatno ditulisi sukini beras sekintal gulo 90 kilo rojo satundun bareng sukini mantu Bu Yatno buka catetan dibelek ke kabeh barangi ning gulone sing 90 kilo dibelek ke mung 80 kilo ngono kuwi sampeyan mendel apa ngedumel? Mendel apa ngedumel? Ora mung gedumel sukini undang-undang sukinah. Elah nah-nah ngopo? Ngopo? Guloku mung dibelekke 80 padahal 90. Bojone Mbah Yatno krungu sukini diparani. Nih, bapak ngelek-ngelek aku nih. Kowe ngrasani aku nih, ngrasani apa, Bu? Jarine Bu gulamu mau tak belekke 80 kilo mboten ngrasani kok Bu saestu mboten Bu mboten ngrasani ning nggih mong kenyataan garwane Mbah Yatno ngendikan ngene ya ni kowe iki nyumbang ning nggon aku taun 2016 saiki wis taun 2020 2020 iki piro 2020 kuwi gula 80 kilo regane padha karo 90 artine nak wong niku ngamal bali ane kok sangka sing jenengan paringi mesti eneke mung kecewa ning nak jenengan ngarep-ngarep bali ane sangka Allah mesti mawon wallahu yudhaifu liman yasha wallahu wasiun alim. Allah niku nak maringi ora itungan mergone sing maring kening daliane Allah ya ora itungan kaya wong nandur jagung nandur napa nandur jagung niku sak lubang dikai pira kae pira kowe ya gelem sak lubang kae 5 ton goblok ngono kok halo dikai telu nggih lho telu sing ditanam ning bumine Allah ngarep-ngarep baliane sangka Allah ora ngarep-ngarep baliane sangka manungsa nak cara Quran man jaa abil hasanati falahu asyru amsalha satu kebaikan dibalas 10 ning nyatane ora ngono Gusti Allah niku telung biji leh mbelekake Masya Allah ditandur ning bumine Allah ngarep-ngarep peparinge mung ning Allah Allah kok leh mbelekke telung biji dibelekke sak klobote sak janggele sak tebone malah ana rambute kok rambute wae kok ya krit ting kuwi rambut apa rambut jagung Allahumma termasuk nyuwun sewu bangun masjid ngeten niki kula jenengan ora butuh butuhe sing kuwi sing ora butuh bangun ke masjid ning kula jenengan sami sing butuh karo masjid mula ya nyuwun sewu sak mampu-mampune wong nyatane kuwi koki 2,5 miliar aku yo urung tau weruh duit sak miliar iki kaya ngopo Gus Aan mbuh sak bagor apa sak tumpuk ngak Pak Yatno insyaallah wis weruh wong duwe bank nggih to Mbah Bupati insyaallah yo pirsa nak napian iki gablek apa nggih ayo bareng-bareng ora insyaallah lah nak jenengan gelem kei neng wong sing ora tau gelem kei kei Allah didadekke masjid Masya Allah urip niku mati mung ping pisan rupane neng dunya mula Mbah Yai kula Asy-Syaikhuna Maisur Jufri Al-Fatih ngendikan Pak Bupati neng dunya ki papan panggonan kanggo mati mula lucu nak wong neng dunya kok wedi mengko neng alam barzah wis ora enek mati meneh neng akhirat wis ora enek mati meneh
mula sak durunge mati ayo nandur sing api rupane amal jari amal sodako lawang sing paling gede no akhirat bukaane lawang paling gede neng akhirat swarga niku lawange wong sing dono driyah amal infak. Mula yo nyuwun sewu muga-muga lek bengak bengok kaya ngene iki enek manfaate. Lah ku nyongkam nyangkem kaya ngene iki muga-muga enek barokahe. Tegese kengko nak mulih gelangmu copoten. Kekno Mbah Mansur, kekno masjid, kekno Kang Nahari gawe masjid Allahumma ya Rabbal alamin. Dene banyu sing terakhir diarani banyu madu. Tunggu pada episode berikutnya. Besak mono wae muga-muga barokah. Dongane mangke kersane guru-guru kula jenengan aja mulih sik nggih. Ngaji niku nak ora dibarengi akhiri donga kaya dene sapi ora ana buntute. Mulane elek banget. Nggih, dinteni dongane guru-guru njenengan sami, ayo do diamini. Muga-muga kula leh ngaji nak enek salahe, Gusti Allah kersa paring dateng kula njenengan sami. Wallahu a'lamu bissawab. Shadaqallahul azim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin hadirat rahimakumullah. Demikian tadi Mauidhatul Hasanah yang dihaturkan oleh beliau Al-Mukarrom Romo Kyai Haji Muhammad Nafian Al-Maliki dari Karanganyar. Semoga saja kita dapat mengamalkannya, amin Allahumma amin. Dilanjutkan acara yang terakhir yaitu doa kepada beliau Al-Mukarrom Romo Kyai Haji Ahmad Fathani kepareng mimpin doa. على هذه الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد Sayyidil awwalin wal akhirin walhamdulillahi rabbil alamin hamdan na'imin hamdan syakirin hamdan hamidin hamdan yu'afi ni'amah wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi jalali wajhikal karim wa'alimi sultanik Allahumma ighfir lana dhunubana Allahumma ighfir lana dhunubana Allahumma ighfir lana dhunubana wa dunuba abaina wa umahatina wa dunuba ajdadina wa jaddatina wa dunuba masyayikhina wa asatidina wa dunuba ikhwanina wa akhwadina wa dunuba akribaina wa astiqaina wa dunuba ahli baladina minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al akhya'i minhum wa amwat rabbana dhalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad shalatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jamil sayyiat wa tarfa'una biha 'indaka ala darajat wa tuballuna bi aqshal hayat min jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat Allahumma rzuqna wa auladana wa dhurriyatana wa jama'atana hadhihi Allahumma rzuqna wa iyahum ya Allah uluman nafi'atan wa rizqan wasi'an halalan tayyiban wa umran tawilan mubarakan wa taubatan nasuha wa amalan shaliha maqbula wa fahman sahiha wa lisanan dhakira wa qalban khashi'a wa imanan kamila Allahumma rzuqna wa iyahum ya Allah sihatan wa afiatan
wa salaman wa syifaan min kulli da'in wa syaqamin wa baliyatin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma tsingalna minal a'idin wal faizin was sa'idin wal maqbulin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma tsingalna min ahlil ilmi wa ahlil khair wa ahlil ibadah wa ahlil istiqamah wa ahli jihad fisabilillah wa ahli dzikrillah wa ahli la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Rabbana hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar ya azizu ya ghaffar ya rabbal amin. Rabbana hab lana min ladunka rahmah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada beliau dihaturkan terima kasih. Sebelum acara ditutup, ada pengumuman yang kedua, pengajian akbar dalam rangka halal bihalal jamaah musola.